mandir Mrikata Kurawa kambang Tongke Srutratite Meokero Katot para raja tren Sagun Rokipati Apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri apa wis ra kelingan nalika biyen pacaran pamit lunga golek pangan bareng mulai wis gawa gandengan. Dadeknya Mas ya? Siap. Oke yuk. Pas kali armadanipun. Lo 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 lo. Mas jangan duduk disepesahkan untuk Bu aja atau nuwun. Mas Akbar, oke, tetap guyub rukun seduluran selawase. siap Mas Jo. Kowe ana ngendi? Aku goleki. Kowe ana ngendi? Aku ngenteni. Jare lunga ora suwe katane ngati tekan seprene. Apa kowe wis lali nalika ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan nalika biyen pacaran? Pamit lunga golek pangan bareng mulai wis gawa gandengan. Mas Dadun Asik. ayo wonten terminal Gayatri.
tuku ning terminal Gayatri tulung aku biyen kuwi sing dadi saksi yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe durung bali ayo Arta Brata kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhotke tresno yen tresnamu isih tak simpen ning jero dada muga kowe isih tetep setia hey oh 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 iya hey ayo ayo oh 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 Mas Den kowe ana ngerti Den aku golek kanca-kanca sampe Den kowe ana ngerti Den aku ngenteni oh jare lunga ora suwe nyatane nganti tekan seprene apa kowe wis lali nalika ning terminal Gayatri apa wis ra kelingan nalika biyen pacaran pamit lunga golek pangan bareng mulai wis kawa gandengan bareng mulai wis ora kelingan Alhamdulillah. Sekali lagi untuk penutup balekne rasa ning gamelan Mas ya. Boleh kita melangkah ke modernisasi tapi jangan meninggalkan tradisi. Yuk jenengan sindene Asta Brata Kodek Beatricia sampai Mbak Pesek Jumeneng yo. Yo cepot ica. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mugi-mugi waranggono nom-nom menika saged awet ndereke jenengan. Amin. Basa ngadeg kok ya anu. Rancak ya. Rancaknya mengke. Panjenengan leh ngopeni sinden-sinden kados ceplukan menika. Ceplukan. Yuk. Moga. Sing gamelan lali janjine ya. Heeh. Digedrukne. Lali janjine. Yuk. Kur wae bareng-bareng nembange. Oh ya. Yuk. Monggo gedruk lali janjine. Dadeke. Jogja Solo
Mas Jo Klitik, Mas Jo Kluthuk. Mas Limbo. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Cih. Ingkang baken Mas Jo Klitik donga napa, Mas Jo Kluthuk donga napa? Namung satu kata, mudah-mudahan Garasi Eksindo kedepan semakin jaya selamanya. Amin. Dan Garasi Eksindo 57 kedepannya akan lebih maju. Amin ya rabbal alamin. Macange Yulimbo, Nggih. kupat lepet beten liwat sedaya ndom slamet. Nggih. Mugi-mugi ing benjang kula panjenengan saged pinanggih makem Amin. pasaran malih Amin. krana sehat wal afiat janipun. Amin. Lakon wonten topipun Lakon Tawon kota. Nah, lagi Tawon. Nek ngene lak lagi guyu. Tawon. Lakon wonten tutukipun, tawon wonten topipun. Ya diwalik. Sembah nuwun, Nggih. sembah nuwun, sembah nuwun, sembah Sampai nuwun. bertemu lagi ya. Barakallah, nggih Mas Jo, Sukses. makasih nggih. Nggih, amin amin amin. Nggih, Nak, piye ayo ditutuke parikesit. Jumeneng nata mengko perkara lagu karo bebanyolan disambung ning Pathet Sanga gara-gara. Oh ngono ya, maaf. Pelok, pelok. Ayo nutuke lakon wis saji karo ingkang sinuwun. Ayo no, ayo mak tak derekke. Pugu sing tupa kumelun mangambar selaning grana sumerba arum gandanya Gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa Paglaraning Paseban Jaba
Bendara pingkang samudra obra busananing wadya tetinding proprawira Rekyana Patih Sudira didem kang sami sumewa Warekudara Baladewa kakangku ana apa ora krasa ya Di ora krasa yen aku karo kowe saiki wis dadi wong tuwa mripat iki dinggo nyawang apa-apa ya wis ora pati premana kuping iki rasane ya wis suda rungon lambe iki yen dinggo ngucap cok kadangkala ya wis pelo tangan dinggo nyekel apa-apa ya wis buyuten saiki aku Kang Sarta Yayi Wrekudara kudu ngrumangsani wis dadi wong tuwa iya mosek iki ana sak ngarepku ana bocah-bocah nom-noman wis padha gedhe iki ngarep dhewe iki sapa tek rupane kok memper karo Setyaki inggih Wa Prabu dangu dumateng jiwangga kula pun putra dalem Raden Setyaki kula pun sanga sapa sanga lah dalah terus mburi kae tek dapure kaya jenate Antarja kowe sapa le nun inggih Kanjeng Eyang kula pun putranipun Raden Antarja nami kula pun Danurwindo lakar kados mekaten rumangsaku nek aku nyawang kowe kaya-kaya Antarja ki urip meneh lho nggih Kanjeng Eyang bekti kula katur Eyang ya wis tak tampa terus sing mburi kae mencorong dadane kaya jenate Pringgondani sapa le kowe nggih Sudyamastani Kanjeng Eyang kula pun Sasi Kirana putra Raden Gatotkaca Sasi Kirana inggih lakar kasinggihan Kanjeng Eyang ya bocah-bocah padha ngertiya iki wis dadi welinge para pepundhenmu Pandhawa kowe ra kena meri mbok menawa kang bakal kawisuda dadi ratu mapan ana negara Yowastina kene ya kuwi dulurmu si Parikesit ya paripurna lan kang dadi patihe ya kuwi Aryadwara anak Samba kowe aja do meri karo kabegjane liyan dhuwur inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang nanging kuciwane calon ratu si Parikesit dina sak mengko murca saka praja ilang saka negara durung cetha ning endi papan dununge mula kowe kabeh duwe kewajiban siji kewajibanmu sing angka siji ya kuwi jejaga marang kayuwanan lan katentremaning praja mbok menawa ana satru trubusaning mungsuh dom sumureping banyu lho nggih ewadene kewajibanmu sing angka loro ya kuwi goleki ilange calon ratu si Parikesit ya si Paripurna inggih
Mula wis ora usah dadak kesuwen. Padha tata-tata. Pisan dandan kapindho nglumpuk, kaping 3 kabudalake. Budala dina iki ya nang benjing bidal gumuruh saking Paseban Jawi kung ingkang bala kusma obro busananira lir surya wedalira harsa madangi jagat budala dina iki wadya bola sikap ya. Hey!
Rikata sang Gatotkaca dinon mabak areka suta takabira kresna parata manehara ngaglah wonten tengahing dlanggung nenggih punika putranipun Raden Gatotkaca ingkang kekasih Raden Sasi Kirana nering sedya arsa Angupadi calon ratu anyar calon ratu ing negari Yawastina sedyaning kayun saklintunipun arsa Angupadi murcanipun calon ratu risang parikesit ya sang paripurna inggih punika dados tetangguling kewuh yen ta ana moganing lelakon satru trubusaning mungsuh dasare putrane Raden Gatotkaca satriya sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit ya siaga risang Sasi Kirana ngebrak bantala kaping 3 sumusuping Himantaka
dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarapan mring pro abdi jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat aku wis tumeka ana ing tapel wates negara Traju Trisna iki ana pawongan ora ateges aku wangkuh ning pancen wae lagi iki Prabu Sawarka weruh mula aku mitambuh sapa kisanak kang rawuh ana ing tapel wates praja negara Traju Trisna kene Sang Prabu Sawarka aku sing kirim Nawala utawa kirim Kintaka ana ing praja Traju Trisna marang panjenengamu aku Kertiwindu anake Patih Sengkuni Patih negara Ngastina biyen ya aku sing nulis ana sajroning Nawala kang bakal njlentrehake larah-larahane sejarahe patine bapakmu Prabu Boma Narakasura ratu ing negara Traju Trisna biyen sing dipateni karo mbahmu dhewe ya kuwi Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna aku Kertiwindu sing kirim Nawala Tri Ari Kawuri utawa 3 dina kepungkur weladiala ya iki sing tak goleki ya Raden Kertiwindu pancene aku wis mangerteni yen to Kanjeng Ramaku Prabu Boma Narakasura Suwargi sing mateni jagat ora ana loro kejaba mung Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna nanging kaya ngapa to jlentrehe kaya ngapa to gamblange panjenengan ingsun durung sumurup mula yen panjenenganmu pirsa kaya piye larah-larahe coba babarna kanthi cetha ora usah nganggo rasa durgama sangga runggi rekuh kang sarta pekiwa Sang Prabu piye bapakmu biyen Prabu Boma Narakasura jinempana ing angin cinandhe ngawiyat tumekeng pati ana ing lelakon Gojali Suta utawa lakon Samba Juwing Gojali Suta kuwi tegese Gojali bapak Suta anak perange bapak mungsuh anak kok iso mengkono piye biyen adine Prabu Boma Narakasura tunggal bapak seje embok jenenge Raden Samba kuwi gandeng tresna karo garwane bapakmu ya ibumu dhewe kang sesilih Dewi Agnyanawati Samba gandeng karo ibumu Dewi Agnyanawati nanging secara sesideman tembunge mlaha delik-delikan lha iki
nuju sawijining dina Raden Samba carem asmara lelumban ing asmara kekosok kang sari-sari ana salah sawijining pagedhongan dilalah dikawuningani utawa dikonangi karo bapakmu Boma Narakasura. Bapakmu buka lawang ning mripate Boma Narakasura, bapakmu ngeruwi dhewe bojone carem asmara karo Samba tanpa sandangan selembar pun. Muntap penggali bapakmu Boma Narakasura ratu ing negara Traju Tresna nganti ngetokke wujuding pedang ligan dibabat Samba, dijuwing-juwing kuwandane, dibeset-beset kulite nganti tumekeng pati. Mula ana lakon sing jenenge Samba juwing ya ing kene iki. Sapa sing ora muntap, sapa sing ora nesu, sapa sing ora mubal yen bojone digendak wong. Lah iki lho. Samba tumekaning pati, bapake Samba Boma Narakasura Prabu Sri Bathara Kresna. Yen to dongenge ceritane Prabu Kresna kuwi dadi titising Dewa Wisnu, titising dewa pengayoman, dewaning katentreman. Ning kabeh mau gombal. Kabeh mau gombal nyatane Prabu Kresna malah belani si Samba sing wani tumindak culika. Meruhi kahanan kang kaya mangkono Prabu Kresna ngetokke wujuding Kyai Cakra Baskara. Kyai Cakra Baskara ditokke lumepas ngener janggane bapakmu Prabu Boma Narakasura tugel sirah gumlundung ana ing kisma. Bapakmu mati mbelani kasetyan kang suci, mbelani garwane. Kira-kira tumindake Prabu Kresna selaku mbahmu ngene iki patute diajeni apa ora? Patute dipateni. Lah ra ngono. Lanang tenan. Desmalaning rat leketeking jagat gelah gelaing bumi panuksmaning jajalanat sukertaning bawana. Jarene Prabu Kresna titising Dewa Wisnu, dewaning katentreman, dewaning kabagyan, tinemune jebul kosok balen, belani wong luput, belani wong kleru, belani wong salah, wong tumindak sedeng dibelani. Aku ora trima Raden Kertiwindu, kowe ora trima, aku ora trima. Mula dina sak mengko bakal tak dadaki. Yen kowe ndadake ora trima karo Prabu Kresna, tumuju ana ing negara Yawastina. Merga Prabu Kresna ing mri palungguhan iki mapan ana Yawastina. Ya kanthi cara kowe mateni Prabu Kresna ing kono, seranane kowe bisa nyuwargane wong tuamu kang wis murut marang Kasedan Jati. Aja mung Kresna wae sing kok pateni. Sak Pandhawane pisan sisan gawe ngelar jajan supaya saya kuncara sing dadi asmamu Prabu Sawaraka. Yo bakal tak dadakane, aku bakal tumuju ning Praja Yawastina sak prajuritku ya. Yen pancen mangkono Kertiwindu bakal bantu kowe Prabu Sawaraka, kowe bakal bantu aku ya. Kowe bakal tak bantu, aku mbok bantu apa? Kowe tak bantu donga ngono. Ngono. Muga-muga lanang juritmu ya kanthi cara kowe gebak peperangan ana ing Praja Yawastina, ing kono kowe dadi wong lanang kang sejati bisa nyuwargake ramamu Boma Narakasura.
Ridu mawur mangawur murahan tengaraning acurit kong naguru bangsa tetek kaya butula piye Danyang Swela mandi to ucapku ampuh to Kertiwindu kanthi cara ngobong atine Sawarka ngoroki apa sing dadi talingane Sawarka ing kono kulawarga Pandhawa bakal cungkrah bakal bubrah wekasan cilike gagalake wisudane Parikesit gedene awake dhewe bisa ngukup Kamukten Yawastina. Leres Raden. Bisa mangsa kadohan kaya ngapa babaring lelakon. Si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak galan lah iya bener kandamu lali sumber ketewasaan tublas durung seranggon kulumaku saka tapel wates negara Traju Trisna kepapak ana satriya Kuruwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping piyuh ngaku sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku ya aranku Raden Sanga putrane Raden Setyaki
songo-songo ya pancen bener songo-songo ini cara nggonku kiyu-kiyu ngono kowe sapa Nyolowadi sing dadi lakumu pendirangan mripat kowe Srenggala ing wanci pagebluk pokoke setik Gustiku Prabu Sawarka saka negara Traju Trisna tambuh marang aku jenengku Tumenggung Gubuk Asmara. Lah iki. Gubuk Asmara ning saiki kalah karo Mangku Purel. Nyimpango ngiwa utawa nengen. Songo-songo, sepedya laku marang menyang ngendi? Aku bakal gagalke wisudana ratu anyar ya kuwi si Parikesit. Karo ndi sing jenenge Ratu Dwarawati Prabu Kresna sing jarene dina iki mapan ana ing negara Yawastina. Prabu Kresna kon ngene, kon ngencupke asta bakal babate gulune. Ora usah goleki sing ora ana, songo-songo kang bakal ngadepi dedapuramu. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ngemping lorong gincah pati merangi tatal Grajawu. Legan golek momongan pupono golek pacangan merangi tatal Grajawu. Tebyah datawang sapi kau cotakon dosa kowe. Nyikatan yang berwalang tandangmu songo-songo
hi ha ha ho ha hi ha chuẩn bị gắt ampuh rampung iki tot baik wah hut hei wah hei wah oh